request pareng Mbak, request mawon pareng monggo ning mboten pareng nyanyi kiyambak amargi sindene sampun kathah monggo dipun pirsani ngantos purnaning adicara dalu menika ya nanjake waranggana suka mana suka sesarengan campur sari Suryabana. Yuk kita panggilkan waranggana saking kanca-kanca Suryabana wonten Gitaplo Suryabana matur nuwun ketawang lah sumangga. Selamat malam Gitaplo. Selamat malam Mas Bambang Balowo. Oke. Yo. Yo. Selamat malam juga buat semuanya warga Ketawang dan sekitarnya. Kesemane hati
ati. Kusuman ning ati khusus kagem warga Ketawang Purwasri. Ya. Itu tadi meh ning lingsir. Ora apa. Meh ya Mas, gak apa-apa ya. Disapa dulu karena kita perdana ono ing kene. Perdana. Iya lagi sepisan iki. Mas Bambang. Purwasri. Awake dhewe. Awake dhewe. Ning Ketawang lho, lek ning Purwasri pun. Sudah. Heeh. Hah? Lah iya. Nah, aku urung ngene kan. Heeh. Ya. Heeh, lah iya. Urung ya Mas. Urung. Oke, iya Wis Mas. aku disapa sih. Bene bose bene jarno nyapo ya. Oke, ini buat semuanya warga Ketawang dan sekitarnya yang sudah hadir pada malam hari ini. Alhamdulillah ini ramai sekali Mas Bambang. Iya. Teko ngarep Sony ya toh. Sampai teko stasiun Mas. Stasiun Purwasri. Stasiun Nerono. Papar. Purwasri. Ya. Bocah uhum. Yang mengkrang ngono Mas. Kono sing ngalorne. Oh sing ngalor. Ya. Penontonnya kok kene ke kono. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Malam Minggu ya Mas ramai sekali. Malam Setu. Duh. Malam Setu. Oh malam Sabtu. Ya malam Sabtu. Kita cari di kakian mekar. Nah ya padahal kemis tok Mas. Iya. Ya, ini buat semuanya disapa dulu ya Mas Bambang. Ya. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila. Ibu-ibu Fatayat. Mek si tok piye Sing apik. Neh. Sing apik napa? Sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum. Sing wingking Pak. Assalamualaikum Pak. Sinden lagi pengen jampang. Wes Gak Pak sing mburi lho Pak. Assalamualaikum Pak. Atur nuwun nggih. Iya. Sampun matur nuwun. Wih gendeng. Mangke malih nggih. Mpun. Sampun. Nggih. Makasih. Nggih, matur nembang. Ngapunten Bu nggih, kakang bel cengoh nggih ngoten. Matur nembang nuwun Mbak Gita Plu ingkang mijil saking Banana Thousand utawi Gedang Sewu Pari nggih. Mesti iso nggih, wisatawan nggih. Sampun ngaturaken setunggal tembang ngaturaken sedayanipun ingkang sami rawuh sumangga Bapak Ibu dipun pirsani ngantos purnaning adicara sarengan campur sari Surya Buana. Yuk nanjake waranggana neh. Ya, bar paring ngidul parane ana tlatah Tulungagung dia Surya Buana. Lah, sumangga. Selamat malam Mbak Dia. Selamat malam Mas Bambang.
ya jen. Yo ora yo harus Susu. harus sigap. Ngono ya. Lah ora nasi nampani lah ceblok. Nah, ini mertandakan bahwa warga masyarakat Ketawang betul. suguh gupuh lungguh arwe orang ujiwani. Ngoten. Sore wis dipapak. Wah, Dipapak. papak. Kayak manten ya, Mas. Yono. Warga kene wong sugih-sugih kok. Sugih. Sugih. Mosok to? Loh, ya. Lah kok urung ini sing nyawer? Urung. Seniman iki lek bahas sawer iki saru. Saru ya, Mas. Lek diparingi iki ditampani alhamdulillah. Lah ora diparingi. Dinteni. Lah. Ora. Boten gojek-gojek. Ya. Alhamdulillah niki sowan dateng desa Ketawang. Ya acarane tasakuran uga bersih dusun. Mboten damel Puspawarna ya, Mas. Ora. Mek Ketawang tok. Iya. Wilayah gede. Biasanya Ketawang Puspawarna no. Iya, beda. Alhamdulillah warga Ketawang cantik-cantik sedaya. Tenang. Weh. Sing kakung yo ganteng-ganteng. Lah nggih. Bu niku jilbabe kok diparak kene kok Spiderman iki. Napa to, Bu? Anu ketok isin. Gini yo, Mas. Kok napa, Bu? Cadaran ki. Cadaran. Maskere mau kebrung. Alah mboten napa-napa. Mek disotek mlebet YouTube lho, Bu. Pun ditutupi ngoten. Iya. Iya, Mas. Ndongake warga Nggih, masyarakat. desa Ketawang menika rame tumrap bekrem mriki. Iya. Sedaya mau ngadep rene jane nyapa. Bocah iki mendem cubung apa lho? Lah nyapa? Awake dhewe iki ning kene ditanggap, ya ta. Kapure kasung panglipur lumantar tetembangan. Dadi warga kene iki pengen nanggapi awake dhewe. Seneng ya. Seneng-seneng dadi madhep rene kabeh. Iya. Lah kae sing kae kok madhep rono nyapa. Yo. Alah mbok ning omah palek kula digawa rene nyapa to? Ya pas delok ya. Yo pangga Tak doakan dulu Ya, ya Pak Bu, doakan. mugi-mugi niki warga desa Ketawang sedaya pinaringan panjang umur. Amin, nak. Pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Diparingi bagas kewarasan awet lek momong anak putu. Amin. Amin. Sing dereng gadah putu mugi-mugi ndang dapat putu. Amin. Kok lek kurang putune tuku ning pasar gandenge gethuk. Putu ayu. Putu elek ayune wis tak pek. Nggih. Niki saya sudah ya Mas Ampun, Bambang. satu-satu dulu mergo akeh sindene. Ya. Iya. Monggo Mas Bambang bala wok. Kok iso kaya gudir, mendul-mendul. Matur nembah nuwun. Kala wau Mbak Dia sampun ngaturaken tetembangan katur kagem sedayanipun ingkang sami rawuh dalu menika wonten ing dalem. Lah napa to repot mawon. Terus iki lek aku mlaku piye? Nyun sewu. Nah. Ngawur aja. Nggih. Matur nembah nuwun. Ya, sukamana suka sarengan Surya Buana kami jel saking Kalasan dipun lajengaken malih. Ya. Bar saka Tulungagung nglerek rodok ngalor saka Keras. Iya. Putra dalang kondang saking Tulungagung Kisun Gondrong wonten sapa ya? Iya bener ya. Raras Kawiryan Surya Buana. Lah, sumangga. Selamat malam, Raras. Selamat malam. Yo, Mas Bambang. dalem nang.
Itu semangat toh Mas. Ya semangat. Semangat 45 menghibur warga Ketawang. Iya ning ora kebianter lho apa sumur. Loh, berarti itu tandanya kenyang perutnya. Wis wareg wetenge bengok luwe bengok. Lah gimana? Repot. Ngapunten nggih Pak Bu nggih. Radio. Laris Mas. Alhamdulillah. Lho. Laris ki ya wis alhamdulillah ora kok mbok plek-plek. Laris. Ya Allah lho. Iya Lo bintang merapat yang dari. Ngene. Kok ora kowe sampean? Mau ature pake ngene. Piye? Nyapa sik nyapa? Wis tau nyekel dhuwit 50, Gong. Wis. Lah ya wis aku urung tau ya. Mangke tuku apa? Mangke tuku apa? Diteran. Matur nuwun nggih Bapak. Didongake rezekine. Mugi-mugi lancar rezekinipun, Amin, amin, berkah amin. barokah. Amin, Nggih mancing kanca-kancane menawa ya ndang nyembah rene sitok-sitok ya to Mas. Mane butuhmu akeh men to Ras. Lah setore ya nendi wong yang sampean barang to. Lha ya, heeh bener. Lah, sing oke. Bar iki poso, bar. Dari ki poso ya ta? Ya, iki ngaturke puji syukur ana ngarsane Gusti. Alhamdulillahirabbil Lumantar warga masyarakat Ketawang Purwasri. Jalaran. Awake dhewe katimbalan rene. Amin. Alhamdulillah ya Mas Bambang. Adicara tasakuran uga bersih dusun Bersih dusun. Ketawang. Ketawang. Dongaknono Yen Ketawang ana. yen ning Tawang, Ketawang. Ya Ketawang. Semoga Ya. panjang umur. Amin. Semoga apa? Mbaknya cantik-cantik ya Mas yang di depan ini. Yo, mergo bapak-bapaknya. kan nyawang aku ta sing wong-wong iki. Oh, itu ada yang ngasih lock. Lho ya ta. Mbaknya pakai kacamata dulu. Anu ta matanya sakit ya. Mas Bambang ganteng nggak Mbak? Ganteng. Wila. Mbak. Oh bener tok sangu, monggo Mas. Lah wong kula mrene jenengan sangoni ya. Malah balik nang rono. Ibu, selamat malam Ibu. Bu, Mas Bambang ganteng mboten? Gila. Boten. Nyun sewu Bambang ganteng apa elek? Krungu. Elek. Mbah Wosan. Riak. Nah, Mas Bambang ganteng mboten? Bambang ganteng apa elek? Piye? Elek nek. Iki lho, iki grup. Mas Bambang ganteng apa elek? Ganteng, siji, loro, telu, papat, lima, enam, pitu. 100 Mas. 100. Anu tak titipne mbokmu jangan jalur mbok. Mendoakan warga mriki Ya. semoga senantiasa diberi kesehatan. Amin. Murah rezekinya. Amin, Mak. Panjang umur, Amin. berkah Guyub rukun. barokah, rezekine turah-turah bawah ya Mas ya. Amin. Wis muga-muga donga dinunga, Ya. dongke bilahine cedhake rezekine. Amin. Leh, engko ngenteni ndek kene ya, Mas Bambang arep nyangoni 10 ribuan 1 2 3 4. Ayo anaknya sing wis turu digugah. Monggo yang punya anak, yang belum punya anak silakan buat dulu. Caidan ora. Mas sampun nggih jenang. Ayo, sampun. Sudah, jenang ini duduk udah. Iya, matur nembah nuwun. Raras kawerian disampun ngaturaken tembang, matur nembah nuwun kagem bapake kula ingkang sampun paring rejeki dumateng kula sak kanca. Saya ucapkan sugeng dalu Pak Babin, Bapak Babin Kantipmas, Bapak Babin Sa, matur nembah nuwun. Izin Pak, totot semuanya aman tidak ada kendala Bapak. Totot nggih. Dalu menika anggenipun kanca-kanca Surya Buana marak sowan wonten Ketawang dipun sengkuyung kalian AR Audio Surya Buana Lighting. Dalu menika VIP multimedia. Dalu menika ugi dipun siaraken langsung live streaming melalui channel YouTube-nya Surya Buana Official kalian Pak Cip Andum Suko. Saya ucapkan selamat malam, sugeng dalu pemirsa yang ada di rumah, pecinta campur sari Surya Buana dimanapun Anda berada. Malam hari ini pentas di Ketawang Purwasri Kabupaten Kediri. Dalu menika ugi wonten nobar Bos, nobar saking tlatah Kepung Mbahwal. Dalu menika nobar ngagem layar lebar dari Kepung Mbahwal, matur nuwun. Pak Joko Jagung Pagu, matur nuwun. Terus Pak Darminto menika mugi mirsani langsung saking Papar, matur nembah nuwun Pak Darminto. Mugi Mbah Di Kingkong, Mbah Di Kingkong rezeki. matur nembah nuwun. Ya nanjake Waranggana malih. Ya mau saka Kediri Keras Tulungagung saiki ngambah ana ing Bumi Warok. Yuk wonten Puri Ratna Surya Buana. Lah sumangga. Selamat malam Puri.
lagi multimedia. Gawang Purwasri bergoyang jauh. Lo. Saka. Sampai kebelah deh. Puri Ratna. Dalam Mas Bambang. Sehat ya nak? Alhamdulillah sehat. Soyo ora ketemu sampeyan. Oh iya dhewe wis 5 tahun kan. Iya, Yan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iya. Sowan ana Ketawang. Ketawang ya Mas ya. Alhamdulillah. Ya. Wih, penontonnya kok akeh banget ya Mas. Warga kene iki lek karo budaya seneng. Oh karo budaya seneng. Antara budaya karo agama kuwi warga kene iki wis wah luar biasa. Luar biasa. Dadi seimbang. Seimbang. Hablum minallah ya oleh, hablum minanas ya oleh. Iya. Alhamdulillah. Bengi iki ngenekke tasakuran. Mergo selama 1 tahun diparingi rezeki karo sing gawe urip. Bengi iki karo ndongakne kaki danyang Nyai Danyang ana ing tlatah Ketawang. Nggih. Mergo ibarate warga kene ngrumangsani karing lungguhi kloso wis ginelar. Dadi matur suwun kagem Bumi Muntah ana ing Ketawang. Ketawang. Ya. Wis mugi-mugi sedaya warga masyarakat Ketawang nggih. Tansah pinaringan kawilujengan. Amin. Katentreman, karahayon rezeki kathah. Amin. Amin. Nggih. Manten ugi panjenengan ya Mas Bambang. Muga-muga tansah diparingi rezeki lancar. Amin. Terus awake yo segar. Gerdu. Ayo tambah putih nih. Terus apa ya? Aku ndekne macak putih dikira anoman. Ini apa? Keputihan. Keputihan api ireng. Lagi apa kok api ireng? Ireng kuwi cara mbiyen enek sing ngomong ireng-ireng ndase sepur. Ireng ndase sepur akeh sing ngenteni. Oh ngono. Lah saiki ndase sepur putih kabeh, aku yo mundur. Ora sida nek. Nggih. Iya. Nggih. Nggih. Sampun. Lah pripun? Lah malih napa? Ya sampun ae. Oh enten malih saking pundi? Saking nggih menika enten request. Apa? Kak Puri Ratna kapurih nyanyi malih. Iya. Menika ingkang ngersakne gundul sing nika lho. Nah, Tuyul dan Mbak Yul to lho. Sing nyoteng lah. Kae persediaane Surya Buana ya kae. Oh, kae melon ya jenenge. Oh melon. Ya wis kok ae kok. Oh ya. Gundul. Lah mau siji-siji aku ngono. Tapi aku tak kembali kabinet ya Mas Bambang. Oke. Ayo nggih Bu nggih. Oh, pilihan. Pokok enek sing tuwek pateni. Matur nuwun. Niki wae Mbak Puri Ratna mijil saking tlatah Ponorogo. Ya. Dadi
dalu menika dipun ratani ya Bapak Ibu. Sindene dipilihne sing apik-apik. Nggih, wis to pokoke mboten nguciwani kagem warga masyarakat Ketawang. Baik, Bapak Ibu tasih sarengan kalian campur sari Surya Buana kami jil saking Kalasan Pelosok Klaten dalu menika sindene sampun nyanyi sedaya. Papat sampun nyanyi. Satu ini. Oh. Walah sinden jeneng ketelesut sampean. Nggih. Jenengan nggih sinden. Tak kira lek anu tukang son. Nggih. Ngono. Jenengan nggih badhe nyanyi. Disiarne kados mbak-mbak ngeten iki. Kok nesu ndinge tanggaku nesu mati. Aja nesu, gak boleh marah nggih. Nggih, badhe nyanyi. Nggih disupporti kalih mbak-mbake, disiarne kalih mbak-mbake, disiarne teng mriki nang masjid ngarep. Oh iya nggih, ngapunten Bapak Ibu, bahwa ugi ngrawuhaken bintang tamu pesinden mijil saking Tlatah Surakarta Hadiningrat, mijil saking Solo Jawa Tengah ning dipun usir terus pindah boyong teng daerah Wonojaya Gorah menika gembong-gembonge sindene Surya Buana, babon-babone sindene Surya Buana ingkang dalu menika nembe kondur umroh Bapak Ibu. Alhamdulillah dados duwite Surya Buana dilumpukne dingge umroh menika sinden sampun umroh saking Gumul. Umroh ini Gumul Bapak Ibu. Jadi ning Gumul karo labbaik Allahumma labbaik. Niku yo kita panggilkan sinden cantik dari Solo Jawa Tengah dan diusir pindah ke Wonojaya Gorah. Kita panggilkan sinden terkenal fenomenal dunia dan akhirat. Yuk kita panggilkan. Ada sama apa jenenge? Lali. Oke. Biar. Ngapunten rada merongos nih. Engkoh. Untune lambene itu apa? Gingsul kabeh sak lambe. Yuk. Kita panggilkan Engkes Nuli Sablah mongah-mongah. Saya pergi ke pasar. Untune natap. Wes bener. Ngono kuwi wis apik mungguhmu, sowan ana Ketawang lho kowe iki sinden tak kondane ka Solo diusir ning Gorah. Gembong-gembonge sinden nyanyi fales ngono ora isin ngono. Maaf. Nadamu lho piye? Iki lho lambene. Ambil suara sih, siapa nama? Saya pergi ke pasar. Nah, paham? Iki biasa lambemu lho, kaya wak tombro. Balik mana? Loh, balik mana? Ngapunten nggih. Kakek apa dipun usir dadi. Nggih ngoten niku teng Solo kan alus lah iki kaya ngene. Yo, sae. Bene sik wis engkosik kaya kleru. Yo, kita panggilkan ada Engkes Nuli Sablah mongah. Saya pergi ke pasar. Wah, ngomongi kok panggah ya. Awak apa? Iki sombong. Pak, Balik. tabuhan. Liane. Tabuhane sing salah malah nabok goblok. Cek goblok ya kowe iki lho. Nabok sing bener goblok ditangga. Kowe lho sing goblok. Balik. Liane aja balik. Ngisin. Niku. Ngapunten nggih. Lan iki lho. Kok kaduan ditawang kok sindene Enggak ngomong. iya. Nah balik niku. Yo Engkes
Ganti liyane ya. Ganti liyane sing apik sing meriah. Mergo sinden bedigas iki. Engke senule seblak. Apa neh udah siap aku lihat hari paling kalau ada anu gadis kenalin sama abang udah paling aku lihat hari Bengkulu kalau tidak ada hujan bahwa pun masih laku Cina udah molak kok panggah ya? Ora kapok. Kapok kowe. Kok mas aku kok nyapa? Wiroku. Kowe nyapa? Gelungan ojo ngono kowe, Bang. Kata aku nyanyi salah terus. Padahal aku goblok. Aku mah ketemu salah. Wis sekali-kali salah terus. Bener. Aku dhewe kok bingung. Aku bener lagi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalem ae kita. Lah ana penontone pul. Ngene yo ning sareh piantun kene iki agamis. Lah kok aku padamu iki jare. Tapi kok wedok. Ya, lho Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, ganteng. kene rapopo iki lho sawangin tuwak mati iki kok. Kuwi kontrol ya teater. Kuwi kok nyawa takut jawab. Mana? Ya wis sing apik. Warga Tawang semuanya Asri assalamualaikum. Lan jawab. Kaos biru gak jawab. Assalamualaikum. Ya ku lho. Aku rong nyanyi. Durung nyanyi ngono tok boleh to. Wong kene iki lumah. Ana kene nang basa nang sekamer. Aku nyoy gitu korden gitu. Kok korden gitu. Kan matur apa matur nyuwun apa Pak? Pak, maringi ngono apa? Endi ta Mang kita? Sinden lek tau digrem yo. Atur tuan nggih. Tuan nggih. Anu aja mbok parani bingung. Anu niki dari warga ta nggih? Warga mriki jenengan. Oh anak bojone, anak bojone. Ora lagi. Donggare congkrah rumah tangga kowe. Weh, lagune apa? Gelungan kare cepet. Ora apa-apa malah. Gelungan yo letong. Oke warga Ketawang semuanya untuk para muda-mudi. Mudane tidak. Ki mudi-mudi tok iki. Iki lek mudi, mudane lah iku. Iki cowek pola. Iya. Lagunya apa, guys? Kerih kok dhisik lagumu apa? Ya aku teko lagu yang kerih-kerih atau apa? Lah ki mang gelungane iki wis sing garam nang lho. Ada lek lagune garam Cina sing nyanyi garam gerasak. Lagunya apa ini? Spesial sekali buat warga Tawang semuanya. Oh iya, apa? Apa? Ya, ya, nggih. Wena lagumu. Weh. Yo lagu iki campur sari itu ada dangdut. Dangdut. Campur sari. Ya. Klasik pop rock ya. Iya. Junjuk nih sorry abana lagu apa iso. Spesial kanggo bapaknya ya yang nyawer. Ya. Ditunggu ya, temennya yang lain mau nyawer monggo lho katanya. Ya, soya abana itu so. Lagunya yo koplo ajur. Ya. Ya, sorry abana Ketawang. Lah, monggo. Yo. Asik. Surya Indonesia. Awan bergerak. Surya. Kalau cinta sudah membara, rindu jadi kelabu-labu, rindu jadi dirimu janji.
memang mau. Boleh dong. Terus lah Happy. Berarti lah Happy malah gitu ya. Niki sinden Pak Geblok nyanyi malah nggih. Bos sing rada apik. Oh iya wes. Sinden istri Koko Blok nyanyi malah nggih. Kaya aku saleh-saleh menungso to. Iso. Delokon. Nyapa? Tamat non nyawang aku rong dino, Mas. Jek lucu tapi. Aku wis diancam. Nyapa piye? Karo ujang. Lah nyapa? Iki pinggir dhewe iki nek gak lucu duaan. Kaya abot Niki ya. Iya. Nyanyi malah siji nggih. Nah, wes. Mungkin ada warga di sini yang mau minta lagu. Minta lagu. Ya. Nek nyanyi gak oleh ya? Gak oleh. Gak oleh. Himbauane ngono. Oh, ngono nyanyi gak oleh. Njaluk tok. Minta apa, Mas? Apa? Njaluk lagu gak? Oh, nek bojomu kok rene bojomu CTM sik. Bojo kabeh wong lanang kabeh nek bojoku. Kuwi jenenge wong lanang sing ngurmati, jaga atine sing wedok. Ngono to. Oke. Lah ya bojomu mene bojoku los. Lah bojo men minggat ae ngono. Nggih.
Merah jambu aja gila. Ngerti lah saya nyanyi jambu bosok gitu ya. Merah jambu oke ya kita juga yang bayang-bayang. Oke. Bapak siapa? Alek. Oke, Bapak. Alek, urung alek. Urung ngomong alek. Coba satu. Pak sinten nyun sewu? Pak Slamet. Selamat ya, yo, selamat Alek. Bos, iki Merah jambu. anu tinggal tuku Sopamu. Oh iya. Pokoknya perabotan omahe Surya Buana kuwi to. Yo jirih payah wong ngene elek. Makane ndingi bar tak usir gede aku sing nggone omah iki. Lah iya. Lah nyapa? Oh, aku melu urunan omah iki. Lah yo. Meneng, ayo. Yo. Surya Buana. Kowe wis nyanyi ae ben diurusi kabeh. Merah jambu yo. Sambungannya sinden 4. Goyak bareng. Enggak, yuk. Iya ya. Tak pateni ngono. Mbak Puri gak usah ngesokne. Nek kopo nerogo. Bucare rumah tangga bucare kon sagok keris. Waplok ki warga. Bucare ning kono, ning kene panggang. Anu Mbak Puri nanti sagok keris nggih, please. Kowe aja sebrono lho, kok Mbak Pri mbok kon kucing nyapa? Lah cah telu iki engko mesti ngono to. Wah, aku kudu melu. Oh. Tulung ngene tok, kowe ngadeg tok. Ya jane. Mbak Puri. Mbak Puri. Mangke keri-keri. Oke, nek anu keri-keri ya, Mbak. Kayak ngomongi sapa to? Iso gak keri-keri? Iso. Iki tanganmu iki apa to, Jan? Keri-keri. Yo merah jamu Surya Buana Indonesia. Delok bar nyanyi lek. Spesial Bapak Slamet. Cintaku hanya kamu, oh cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, kamu saja yang di hati. Aku tetap setia, sampai mati. Cintaku hanya kamu, cinta rinduku hanya kamu, rindu hangat kuku. Surya Buana Campur Sari Kediri Jawa. Ada AR Jalan Surya Legend VIP Multimedia. Aku bergegas hanya untuk kamu,
goyang goyang Makasih lah ya ta. Sinden lek tuwek ra nyebut ngono. Ambene ya enggah-enggah lambekane. Anu cedek apotek kompresor, Mbak. Obat kompresor enten. Niki napase meh pedhot. Ha iki enek kompresor nyong opor ini. Apa anu obat ndang mati ya nek. Kula gemes karo sinden. Matur nembah nuwun kalau Mbak Mukis sampun ngaturaken kalih tembang katur kagem sedanipun ingkang sami rawuh dalu menika wonten tlatah Ketawang Purwasri matur nembah nuwun kagem warga masyarakat panitia mbah ugi sedayanipun sampun kersa nimbali kula sakanca Surya Buana ingkang ijil saking Kalasan Ploso Klaten ingkang dalu menika dipun sengkuyung kalian AR Jolodong Audio VIP Multimedia Surya Buana Official dan juga dalu menika dipun live streaming kalian Surya Buana Official kalian Pak Cip Andung Suko matur nembah nuwun kagem yang nobar di sana di Kepung di Pagu di Kampung Inggris Pak Tulkiyem dan juga dimanapun anda berada matur nembah nuwun Mbak Kingkong dan lain sebagainya nggih mbok bilih mangke Bapak Ibu badhe ngersakaken lagu monggo nggih matur nembah nuwun saya ucapkan terima kasih Bapak Ibu tadi yang sudah memberikan rezeki kepada kita semoga diberikan rezeki yang lebih banyak lagi oleh Allah taala Allahumma amin ya seneng nah nanjake sinden ya mergo sindene wis wah akeh 5 ya nanjake warang kono kita kembali ke putaran pertama wonten Kitab Lo Surya Buana matur nembah nuwun Ketawang langsung
spesial lila. Peton gedang 1000 kok padha. Ya, banana thousand. Banana thousand. Oke. Bengi iki warga padha seneng nak terhibur Alhamdulillah. Sing mirsani sing kathah bakule dawane kaya ngono, didongake kadang-kadang bakul muga-muga kondur angsal rejeki. Amin. Sing mirsani ya angsal rejeki. Nyapa? Mirsani. Ya oleh rejeki. Lah piye? Lho, rezekine kan ora saiki sesuk kan iso. Oh iya, tak kira. Ya, nah, iki Ya. mau ana sing ngersake lagu. Apa itu Mas Ya Bambang? kuwi sebotol minuman. Ya Allah. Gara-gara sebotol. Ya ampun, ini sapa minuman. Mas? Bapakmu gitu. Bar. Sik toh, sebotol minuman ada 2. Endi? Sing lawas apa sing nyar? Ayo ndi mau bapaknya sing Itu yang itu tadi yang baru gara-gara itu ya. Gitu, Pak. Botol minuman apa? Boten Pak. Mau pucuk ngono mau. Nggih. Oh, sik ning mburi paling sik gendul sik. Wonge paling piece of the tour, Mas. Iya. Ya. Wis sembarang apa sing mbak aturke sik. Ya. Mengke bapake sing nyuwun sebotol minuman monggo nanti bisa menghubungi saya ingkang pundi lagune. Ngono ya, Nak. Aja sampai nguciwakne warga masyarakat. Jangan ya. Kita pergi dari sini jangan sampai punya hutang loh, Mas. Iya. Kok ditagih ning ngimpi ak dhewe sing ra penak. Ora penak utang YouTube. Ya, apa nek kono mbawa kae mbawa. Bahwa wonten Mbawa. Ngersake napa mbawa? bahwa singgih Mas. Cinden nom padha cadok. Rara. Putih ku lho. Putih. Rasukane putih ngagem saka ireng kuwi lho. Walah. Lah tambah wajahe, Mbah. Ku lho. Nah, ku lho. Oh iya. Mbawa ngersake napa? Bahwa ngersane napa? Deno. Bahwa sik nom ya Mas ya. Wiceno. Iya. Garwane sandine yo. Lah iya sik nom-nom alhamdulillah. Kok duduk? Malah elek ngono kuwi Iya, malah. Deno. Deno. Deno sayang. Deno santu. tinggalkan. Duduk kuwi. Kanca-kanca Deno. Deno oke. Oke, no surya banang. Oke. Wong ngebom botoke ditabuhi yo. Nah. Ora bakalan. Ini lagune ini ora ngerti. Nyenyak wis. Oke. Sambil menanti Mbak Gita. Nah, sambil menanti teman-teman persiapan diberi pengumuman ya toh. Besok Campur Sari Surya Buana juga akan pentas di Wilangan Nganjuk. Ya. Ini Barko di Keras Kediri. Ya. Terus Rene Purwasri besok mulon ning gone Wilangan Nganjuk. Lah, minggune Ini. prei. Lah terus sesuai neh Mas. Prei Lah tanggal 1. puber. Jadwalnya kuwi tok. Ah iya mau wis entek bar iki poso. Oke, monggo Denok nggih. Surya Buana Denok minangkani pamungkutan saking bahwa ketawang gemaripah lo jinawi rukun selalu. Lah, sumangga. Surya Buana Indonesia Campur Sari Sing Kediri Jawa.
Surya Legend matur thank you. Diri Aris Bimo di media. Ada kita go. Sikat bolong. Nyanyi sampai keturun luar biasa request dari Mbah Wo. Denok lagu yang terbaru sekali ini tadi lagu Gana lagu Gana ya sapa ngerti Mbah Wo iki kelingan apa kuwi putrane sayang karo putrane nggih alhamdulillah gitu monggo nguyuh. Wah, bismillah. Terima kasih ya Mbah Wo ya. Satu lagu spesial sudah, satu dua lagu spesial sudah buat semuanya di sini bareng Surya Buana dan juga bareng semuanya warga Ketawang dan sekitarnya. Semoga langsung aja kembali Mas Bambang. Sinden kaya kumu. Nggih, matur nembah nuwun Mbak Gita Flo sampun minangkani pamundutan saking Mbah Wo, matur nembah nuwun mugi-mugi saged dados jambining saya. Nggih, Bapak Ibu mangke mbok bilih badhe ngersakne lagu monggo, mboten usah sungkan-sungkan, mboten usah Mas kok nyawer mboten pun to. Jenengan nyuwun tok mboten napa-napa mboten usah nyawer. Kula jenengan timbali wonten mriki sak kanca niku pun matur nuwun. Ngoten nggih. Ampun sungkan ngoten nggih Pak Bu nggih. Engko samare aku pengen lagu tapi wis pun mboten usah mikir sing rena-rena. Pokoke dalu menika kagem panjenengan sedaya kang sami rawuh warga masyarakat Ketawang. Nggih, niki wonten pamundutan
saking 55 omah mbako lek mboten klentu ngoten nggih monggo mbobile bapak ibu warga Ketawang badhe ngersake saged menghubungi 5 Pak hospital. Nah iki Pak sebotol minumane sing ndi jenengan tak goleki gara-gara sebotol niku leres niku sabar dulu sik tak goleki bae tuku minuman kaleng ngono nggawa ya siji nggih nggih kedap nggih niki wau wonten saking 55 omah mbako monggo badhe ngersake mbako saged menghubungi 55 omah mbako dan tadi juga ada bapaknya minta Puspitonolo insyaallah kami lantunkan yo minangkani pamundutan saking 55 omah mbako wonten dia Surya Buana guyub rukun selalu warga Ketawang lah sumum selamat malam dia Mas Bambang selamat malam nyapa dong dan
Sembako. Sirah nengen. Nengen. Sirah kiri. Kiri. Iki judulnya kuwi, Mas. Ungke, ungker. Ungker. Ungke. Iya. Nggih mugi-mugi saged dados jambine saya matur nembangun rezekine ya, Nak. Injih. Nyenengke kok main ning Ketawang iki. Tenan ae. Wargane sayuk rukun. Sayuk rukun rame. Lek nek ajeng berjoget pareng lho Bu di depan sini, bapak-bapak, mas-mas, mbak-mbak. Napa Pak? Nek iki lho sing njaluk segendul ngono lho. Nggih. Kang Doli, nganu Pak tutup saniki. Tutup Pak, lha tiyang teng mriki wis daya. Lah tutup Kang Doli. Lah sik tutup. Saniki COD Pak usume. Saniki usume online, Pak. Kowe kono diparani to, Nok. Iki lho diparani kok. Nggih. Nggih. Ya disimpen sik. Nggih, sabarian Pak nggih. Sabarian nggih Pak nunggu antrian nggih. Kepleke nomor pinten niku? Padane wong jiko sembako. Lah antri. Iya nek ora keplek. Ditunggu nggih Pak. Lah nek mboten dipinangani saniki benjing ben nggih. Kok benjing ben dinteni saiki kok. Saiki ya. Wis. Kudu saiki iki. Iki lagune ana telu. Iya. Ana Puspitanala, ana Kang Doli karo segendul. Sebotol. Lah ya gendul. Segendul minuman. Gendul ben. Oke. Wis lagune dhisik manut kowe. Ya, ngono. Nyanyi aja tenang ae warga kene iki enak-enak lho guys. Enak-enak wis tau mau pangan ya. Maksudnya enak yo ora kok enak dipangan yo. Tapi enak dilihat, enak dipandang. Iya. Ya. Ya karena daterke pesarengan campur sari Surya Buana wonten dia AR Joledong VIP Multimedia Surya Buana Lighting official Pak Cip Antum Suko lah sumangga Surya Buana Indonesia Surya Buana oke Surya Buana Indonesia. Ya,
bawah, sampai bawah, sampai bawah, sampai terus. Walah. Bocah kamu. Apa? Abi ya. Sing mau gatul. Plakanyas, gatul, plakanyas. Ya Allah. Kok iso mendut? Apik ya, Mas. Sampai telat, Dik. Nah, oleh gak? Malih Pak Bu, malih nggih. Pak polisi malih nggih. Lah kok Pak Polisi? Lho Pak polisi nyawang. Pak lamun dibedel. Lah ki mau nyawang karo ngene. Pas. Aku nang tarat dorene. Alah ora apa-apa ndak sakit kok. Oh, ndak sakit. Ndak sakit. Wes, Mas. Neh no ki lho ibu wis nunggoni cepakne HP kok. Enggak ada itu. Ya, senang kas ya. Enggak apa-apa gitu. Ya. Plakanyas, gatul. Wah, gatul. Iki jane kesenian apa to jane? Masa Iki kesenian gadul. Ini kok remen Pak Bu. Wah, remen kena gadul ya remen. gadulnya apa tuh artinya? Gadul mendut. Wah, jadi blekene, mendut. Kok mlekenyek kok. Lah emang ngono. Masa Mbak Gita. Oh. Lah emang ini ngomong blekene to. aplekannya sok blekanya. Ilat melungker ngono. Mbak Gita lah blekene. Aplekannya. Oh, blekene siapa, Mas? Blekanya. Ya mbok tapi banana tausen. Oh iya. Bahasa Pak. Bahasa kono. Ya. Iki Dua lagu sudah menikah request dari Bapak waktu sopas mana mau duduk di lungnis pokok matur nuwun. ya teman-teman Bapak nggih menika sampun dipinangkani Puspita Nolong. Oke. Iki saya sudah. Sudah. Gadul. Layak bojone kudu minggat ae. Lah nyapa? Lah kok gadul. Nggih, matur nembah nuwun kalau mau Mbak Diah sampun minangkani pamundutan setunggal mboko setunggal kagem warga masyarakat Ketawang wonten Purwasri ingkang dalem tasih lenggah, tasih wungon matur nembah nuwun. Dereng ngantuk nggih Pak Bu nggih? Dereng ngantuk nggih? Wis mau wenenge jane kewareken ngopo jenengan Bu? Mbane tenger-tenger to niku. Matur nembah nuwun ya. Mumpung ketemu kanca-kanca Surya Bona. Iya. Pamundutane mau ana Puspita Nolong sampun